What's your name? Yes. Ya Bondolan. Yo, kok Bondolan ki lho Mas aku. Iki Bondolan iki. Aku gak percaya. Wis aku ki Bondolan lho. Bukan. What's apa ta iki in English iki ta jangkrik. Good night ladies. Apa ladies? Apa selamat malam. Oh iya iya iya. Kuwi sing 1 2 3 4 5 6 7. Alah alah itu kan goblok. Kuwi hitungan. Bahasa Inggris. What's your name? You? Good evening, Master Chil. Yes. My name is Aki. Agri. And what's your name? Apa nih? Masa enak bahasa Inggris? Apa nih? Gak enak. Tuh, apa nih? What? Ya, Agri. You don't understand by me. Akhirnya dagelan gobloknya perkorong ini, Ki. Ngomong. Aku warang orang lagi. What? Tak kena sih ngarep mau. Name you. Sorry, I don't understand. Yes. Siti. No. Tak biacok cengelmu lho. Tak ajari. You Siti toh? You Siti bakalan kotai lho goblok. Aduh. You Siti. Siti who? You. Lokasi Sherlock. Aduh. Ayo, wangel kan toh. You Andres. Andres apa? Alamat gue lho. Alamat? Ya. You city. You from? From city. What do you mean? I don't understand, pardon. Yes. Badok, yes, badok. Kira-kira. Wanita sini. Jalan kecil. I don't understand what you mean. No. Gue ngomong apa? Masa aku. Gua kok. Are you kocelok? Apa? Are you kocelok? Kocelok? Iya, ngerti kocelok. Yes, kocelok. Yes, mui, kocelok. Yes, kocelok good. No, kocok, kocelok. Kocelok? Mm-mm. Kocelok good. Good. Are you kocelok? You are good, you are kocelok. Iya, yeah, you kocelok. No. No kocelok? No. Ngerti baca lagi. Disini kocelokan gak kena. My name is Percil. Okay, and your friend? Iki friend. Yes. Your friend or not? Donat? No. Hamburger. Is he your friend or not? Wow! It's too much. Too much, bro. You can speak English fluently? Yes. I'm speaking English sekedi. Sekedi iki apa? Sini iso bahasa Inggris ngono lho. Iki lho ngomong bahasa Jawa. What? You can speak English? Yes, a little bit. Little okay, bit. I try to ask you. Do you know what is nasi in English? Nasi rice. Yes, it's true. smart. Okay. Yeah. And panjang. Long. Okay. Nasi. Rice. Panjang. Long. Okay. Nasi panjang. Long rest. No. You nasi panjang? What? Lontong. Oh lontong, iya. Nah, cepul lagi wong gendeng, Dad. Okay, I try to ask you. Yes. Do you know pisang? Banana. Okay, it's true. And you know kecil? Cili, little. Okay, pisang yang kecil? Banana little. No. What? Betitit. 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 Apa? Betit. Ini dat. Ini tahu. Betitit iki apa? Wiro cilik berarti. Iya. Ya ampun, lah kok betitit ngene iki lho basane. Kuwi to. Lah yo small banana. Yo. Emang kok lek betitit, lopen-lopen. Apa iki? Apa? Yo mlaku-mlaku iki apa? Jalan-jalan tuh apa? Mm-hmm. You like tournamen? Running around. Yes. I do. In Indonesia? Yes, especially in Kediri. You know this event, this launching of Kampung Keren. Yeah, launching of Kampung Keren. Kreatif dan independen. Okay. You like badokan? Iya, kampung ada yang kampung kuliner. Aku badok neng kono. Oh, badok neng kono. Bener tuh omongku. Badok kan itu sing paling halus. Nek unggah-unggahi musuh. Roto agak ke atas tuh nguntal ya.
Oh, berarti aku iki bener ya omong kulo badhe teng kampung wisata kuliner badhe Nguntal. Iya. Yeah. Yeah. Nek nek sing kasar niku alus. Nyekek. Niku alus. Alus, alus. Apa apa nek? Nyekek. Eh? Nyekek. Nyekek. Nyekek gendeng cah iki. Gendeng piye lah? Yo. Jenengan iku wong Jawa ajari aku bahasa Jawa sing jarene unggah-unggah ing basa niku salah sawijining budaya adiluhung. Nah, bener, bener, bener. Berarti aku nek upama Nguntal iku wis apik. Nguntal, bagus. Apa nih nyekek? Nyekek, bagus. Okay, Nguntal lah, Nguntal yang bagus. Kowe nyekek, oh. Jangkrik dibalik, Tat. Piye, piye, ono sing ora bener apa piye? Bener, bener, bener. Okay. You good, kok. Good, good. You are good too, Kocelok. Yes, I am Kocelok, I am Nguntal, I am sembarang lah pokoknya. Oh iya, ora usah nesu. Nggak mau ngerti apa. Iki wong luar negeri ini pengen iso basa Jawa, makane wong Jawa aja nganti ilang jawane. Iki bener-bener pengen iso basa Jawa. Kowe tak anggap narasumber. Iki wong Jawa lahir ning tanah Jawa mesti iso ajari aku basa Jawa sing apik-apik kaya mau kaya gendeng, koclok, terus nguntal, apa nyekek. Berarti basa Jawa itu bahasanya 1 2 3 4 bisa ya? Bisa. 1 iki ngopo ngoko apa kromo? Kromo, ngoko. Ngoko siji. Nek nek kromo nih? Setunggal. Iso. Iso. Iso aku kok kandak nih. Loro. Loro, loro. Loro. Kalih. Telu. Telu iku 3. Papat. Sekawan. 5. Gangsal. 6. Gangsal tambah setunggal. Kok iso gangsal? Kok iso gangsal? Gangsal tambah setunggal. Ya enak kok. Ini bosone, ndak ada bosonya yang enak. Ini boso kromone, ini boso aluse. Gangsal langkung setunggal. Nah. Gangsal langkung kali. Nah. Gangsal langkung tiga. Nah. Gangsal langkung sekawan sedoso. Ngono to. Hitung-hitungane wong kucluk mau gue. Kok rumangsa aku ini salah satu wisatawan kota Kediri. Ini. Heeh. Dia mau jalan-jalan ya, ke sini jalan-jalan mau lihat kampung keren. Lihat kampung keren. Coba kalau kamu itu opo kue-kue opo ya, you singing, sing song, karaoke. Ya, sing sak jam telu seket. Eh? Nyapo sak jam telu seket. Neng kono ane? Menyanyi. Menyanyikan lagu. Ya. You jelek singing. Bebek aduh sekali. Hah? No. You singing sembarang lah. Sembarang iku lagu opo? Lagune sapa Didi Kempot? Bukan, Mantos. Oh. Loh, yo ge, yo ngene iki ya. Yo lah, aku percaya karo jenengan. Lagu-lagu Jawa lah. Lagu Jawa kalau bisa. Coba apa? Sembarang, saya manut sampean. Jawa Timur? Bawa? Bawa ada. Apa? Tak warai ya? Iya. Oh ya. Anu, apa ki? Ini ae. Wis suwe ora tau jamu. Ya Mas, ya Mas. Ya bisa. Ah, semar iki. Jamu pisang godhonge telo wis suwe ra tau ketemu. Temu pisan karo Mbak Yulondo. Loh, istimewa Mbak Yulondo. Iki lho, apamu? Wis suwi ora tau jamu. Mas, ya Mas. Jamu pisan godhonge karet. Halak wis suwi ra tau ketemu. Temu pisang karo cakung lah, rotok maju. Coba